wisata budaya yang mempersiapkan lulusan untuk siap memasuki dunia kerja, melanjutkan pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi. Lah, kuwi sekolah iki jane elok tenan. Mergane SMK Negeri Papat iki tin piye sa ora penak ya nek ra limbuk canggih. Iki SMK Negeri Papat kuwi terkenal sekolah sing komplit banget. Komplite piye? Kuwi ana bidang pariwisata, tata boga, tata busana dan kecantikan. Mongko akeh-akeh siswane SMK Negeri Papat iki wedok ngono. Wah, berarti ayu-ayu no. Iya ayu-ayu tapi yo tetep ana kakunge. Tapi paling akeh sing ewon iki wedok. Dadi kenapa kok lakone dijupuk lakon Gendari iki yo arep dienggo tulodo kanggo wanita-wanita utawa putri-putri sing padha sekolah ana ing SMK Negeri Papat iki supaya bisa ngerti apa sing dadi keprigalane, apa sing dadi bakate. Terus ora nyuwutke ati ning iso gedhekke ati, iso dadi wong sing moncer, iso dadi wong sing iso ngarungke nusa lan bangsa. Yo apik. Dadi iki keahliane apa wae nek ning kene sa? Ya ana perhotelan, kuliner, tata kecantikan kulit dan rambut. Waduh. Tata busana ya ana. Ning kene ya ana restorane. Aku mau ya dilebokke ning kamar hotel. Elok ya ana kamar hotele. Nah ya fasilitasnya lengkap dan komplit sekali. Profesiat pokoknya semoga SMK Negeri 4 bisa terus bertransformasi, bisa jadi wadah pembinaan kompetensi yang relevan dengan kebutuhan ekonomi dan industri di Indonesia masa kini. Amin. Muga-muga dongane kaya mangkono ya. Iki sing rawuh menika kathah sanget, tamu-tamu kehormatan menika nggih kathah sanget. Yang utama kita ucapkan terima kasih banyak kepada Kepala Sekolah SMK Negeri 4 Yogyakarta inggih menika Dr. Anda Nur Latifah Hidayati MHum menika. Lan sedaya para tamu dari Wali Kota Yogyakarta atau yang mewakili Kepala Dasdikpora DI Yogyakarta, Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan DI Yogyakarta, Kepala Dinas Kabudayaan Kundo Kabudayaan Kota Yogyakarta, Kepala Dinas Pariwisata DI Yogyakarta, Kepala Dinas Pariwisata Kota Yogyakarta, Dandim 0734 Kota Yogyakarta, Kapolresta Kota Yogyakarta, Direktur Binmas Polda DIY, Kepala Bidang SMK Dikpora DI Yogyakarta, Kepala Balai Pendidikan Kota Yogyakarta, Kepala Sekolah SMK sekota Yogyakarta, lan sedaya mawon ingkang boten saged disebutaken setunggal mboko setunggal ya. Wis elok iki dan semua para sponsor acara HUT SMK Negeri 4 Yogyakarta Skawarsa 50 matur sembah nuwun. Wis muga-muga dadi berkah kabeh sing wis nyponsori acara. Iki ana Pandusa, saiki ana pagelaran wayang kulit lan akeh banget acara-acara sing wis digelar. Kuwi akeh sponsore, akeh sing do melu ngombiongi tegese akeh sing tresno karo SMK Negeri 4 Yogyakarta Skawarsa 50. Nggih. Iki untuk memberikan persembahan, nggih kanca-kanca wis nyepake persembahan kepada SMK Negeri 4 Yogyakarta menika wonten Mars nggih. Sampun disepake nggih kanca-kanca. Wis siap urung ya? Siap ya? Oke. Sebuah Mars SMK Negeri 4 Yogyakarta anotasine ya wis dikekke. Tapi yo karang kanca-kanca kuwi wis suwi ra tau ketemu ngono lho, Nduk. Yo, Mak. Ora tau ketemu dadine latihan ki mung nganggo pikiran, nganggo telepati. Dadi engko sak isone nek dadi ya alhamdulillah, nek ana kurange ya jenenge menungso ya kedunungan ino lali salah apes lan mati ngono. Dadi sing jenenge kleru kuwi lumrah. Ya, itu dicoba kanca-kanca seperti kita persembahkan Mars SMK Negeri 4 Yogyakarta. Monggo.